Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita semangat. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah saged sowan ning desa Bulu, nggih Bu nggih. Leres Bulu. Nggih, Bulu kali tengah kok mantingan niku pripun Pak jenengan kok iso. Nggih, alhamdulillah nandur tebu ning pinggir sumur. Muga-muga warga Bulu panjang umur. Nandur tebu ning tengah sawah. Muga-muga warga Bulu berkah barokah. Nandur tebu karo nandur pari. Muga-muga warga Bulu akeh rejeki. Omong abe tak tau apuk engko lho kok iso. Dagelan 750 tok meneng ae iku lho. Aku mbok ana apa? Omong ah. Maksude kowe rene iku apa ngweki apa karo warga masyarakat Bulu ngono lho. Ngekeki apa wong ngene iki mang ngojek entek 70 sangu entek mbok kon ngekeki. Kowe iki mikir apa ora kok? Yo kirane kowe yo iso ndongakno karo warga Bulu kene ngono kok iso. Kowe iki mikir apa ora? Apa? Dongakku dhewe iki lho ndongakno awakku ora tau mandi kok ndongakno. Wong kok Maksudnya ngono Mas. wah, Ben suasana panggung iki iso murup iku kowe kudu piye ngono lho. panggunge diobong. Ben sip, Kowe tak tapuk kancam iki wis gawe parian pirang-pirang. parian yo iso. Lho kuwi iso. Kaya kowe ya. Iya, Kecil lah. gajal. Nandur tebu. Tebune wis entek bibite, wis tak tandur kok iso. Wis tak tandur kabeh. Wis mbok tandur kowe. Iya, wis entek bibite. Nandur telo. Telone sapa? Telo bolengen ngono kok mbok tandur. Telone sapa? Ganto kok iso. Nandur mayit. Kok tak tuwapuk. Kene nek ana wong mati tak tinggal poli kok malah. Lah salah lho gugu kabeh. Kira mikir wong. Mikir apa? Rene iki lho saking guguku ngojek. Sangu 70 entek didono ngarep Masjid Lasem. Lho tekan kono iku geger karo kondektur bis aku. Lho kok iso geger? Ora geger iku piye? Lagi medhon jlok wis didudingi kondektur. Boyo. Aku ora nesu iku piye? Bocah iki kocelok bocah iki.
BTB. Apa? Kowe goblok leh, B. Apa? Maksudnya boyo kowe iku dijak ning Surabaya. Kowe iki mikir apa ora? Apa? Maine iki ning Kali Tengah kok dijak ning Surabaya. Lho. Lah ya maksudnya boyo. Iku kowe dikon numpak bis. Aku ngojek. Ngapa numpak bis apa kok? Angel lek musa dagelan-dagelan ini ki angel. Maksudnya iku kon tuku bis ngono lho, Mas. Duwike nyanyem nggo tuku bis. Sango 70 entek rek kon tuku bis. Maksudnya kowe iku kon numpak bis ngono lho, kon numpak bis. Aku ngojek. Aja kon numpak bis iku. Kon ning Surabaya kowe maksudnya. Maine iki ning kene ning Kali Tengah. Kok tekan Surabaya lha apa? Tajak mengguri sedih lho. Jajan. Ora. Ana bakul bakso, Mas. Oh gak. Apa? Tak setur cangkemem tak tawapok kowe kok iso. Maksudnya boyo nesu apa? Wong kok nesunan lah wong cangkem arep mbok setrum. Ora wong omongan karo dagelan sing SDM-e rendah iku pancen angel. Lah gaya aman SDM rendah. Lah teh ora wong kowe tak jelasno boyo iku dijak ning Surabaya. Aku ning Kali Tengah. Lah apa kok tekan Surabaya? Angel. Angger SDM-e terlalu rendah iku wis angel. Nyek wong SDM rendah. Lah teh ora. Wong kowe karo aku paling-paling sekolah yo suwe aku. Kok ana kene iki lho Mas. Apa? Ambek adegelan lah. Lulus aku SMA. Lulusan apa? SMA lele. Lulusan SEMA kok mlepok. SEMA iku apa? Lha iku mang kowe ngomong. SMA re SEMA. Lah ya SEMA. SMA. SMA. Lah iku SEMA. SMA kok SEMA. Lah nek diwaca apa? SEMA. Iya re. Lulus aku SMA Mas, dagelan-dagelan lah ngene iki. Alah. Lulusan SEMA kok Lho, mlepok. mlepah lah kowe apa? Ijazah suwe sekolahku. Kowe lulusan apa? SD. Ketak tewapuk lho. Mbok tapuk lapone. Lah wong SD kok bangga iki lho. Lah kok ora iku biasa wae sekolahku nek SMA. Lho kok iso suwe sekolahmu? SMA pirang tahun? 3 tahun. Lah nek SD 6 tahun. 3 karo 6 suwe ndi? Oh iya re. Ya suwe 6 jane. Lah lu aku ning kono disayang karo guruku wedok. Lho kok iso disayang? Ditambahi 3 tahun le. Gurune sayang karo aku. Ketak tapuk lho. Tapuk apa? Kowe iku goblok. Sing ngomong sapa? Goblok. Lah sekolah SD umumnya 6 tahun ditambahi 3 tahun iku ora munggah 3 tahun arek kok iso. Iku jenenge ora munggah ning ditambahi gurune. Lho, Iku sayang. kowe iku koclok, kowe iku goblok ya BTB. Nyek wong goblok iku. Lah teh ora. Kowe ya pinter aku. Lho, kok iso pinter kowe iku lho. Nek kowe pinter kowe cara kowe tak bedhek ya ngerti. Lho kowe pelajaran apa ae tetep iso aku. Tenan. Ora tenan iku. Iki tak bedheki babakan pelajaran hitung-hitungan. Alah matematian. Iso aku. Matematian. Dari hitung-hitungan. Matematika. Alah gampang kecil Tak bedheki lho ya. Iya. Perkalian. Oke. Ning ora kali kene. Lho kali ndi? Kali kono perkalian lho maksudnya. Kowe tak tahu apa perkalian iso teko kali lho. Mbok bedheki apa iki? Ya ping-pingan no. Ping-pingan perkalian. Iso tenan. Ora iso gene SMA ora iso. Tak bedheki. Gua anggap 7 ping 7 ditambah 200 diping 100 diping 1000 diping 8000 ditambah 9000 ditambah 1 juta ditambah 2 juta ditambah 400.000 ditambah 5 juta piro? walah. Wah, piye? Lah ngomong kemarin nyek wong SDM rendah. Aja ngono aku Lah ya. ngono yo. Baleni jal. Baleni terus wong bedhian ngono bolan-baleni. Gajal. Kowe nek iso tenan 7 ping 7 ditambah 200 ditambah 300 diping 1000 diping 2000 ditambah 1 juta diping 2 juta diping 7 juta diping 8 juta piro? Walah, wakeh meneh, Be. Kowe yo iso kowe. Apa? Kowe. Lho wong kene jelas. Pagi lho. Heh? Akeh lho iki mang lho. Oh, kene otak komputer. kok. Sik tak urus. Omongan merasa mlepuk kowe karo wong kene. Otak komputer iku ndak. Lho, yo iya no. Otak komputer cirine apa? Lho, sing penting cepet. Weh, otak komputer. Sing penting cepet. Oke, nek ngono nek otakmu komputer tak bedheki. Apa? 8 juta ping 800.000, ping 8 triliun ping 500.000 piro? 600 triliun. Iya. Aku kok. Ki tenan ora otak iki. komputer. 7 juta ping 700 triliun ping 900 triliun ping 9 miliar piro? 800 triliun. 5 ping 5 55. Alah. Otak komputer bosok nek iki. Nek bos ayo. Lho 5 ping 5 arek 55. Komputer emang apa? Sing penting cepat. Salah lah nek cepet iku jenenge komputer.
Salah lah gak masalah. Iya. Sing penting Cepet. oke. Nek matematika aku kalah karo kowe, Mas. Ya wis. Nek ilmu pengetahuan umum, IPA, IPS menang aku kowe. Apa nek kok IPA IPS? Ya. Pelajaran wis selalu tak garap. IPA IPS IP kowe tak garap. Sik. Aku cah. Kowe asine dulur kurang ajar nek kowe. Lah apa? Lah apa IP mek mbok garap barangku? Maksudnya iku PR-ne lho. PR-e. PR mbok garap. Apa IP ku tak garap ra dikepruk bojone apa Oke, nek matematika kalah karo kowe aku. Apa nek? Gajal kowe tak takoki ilmu pengetahuan umum. Mesti kowe kalah karo Apa aku. nek kok ilmu pengetahuan umum sing ora umum iso kok. Weh, rumah sakit are umum. Tenan kowe iso tenan. Aku kok. Ilmu pengetahuan umum. Lah, Siapakah? aku lho mbok takoni. Apa? Sapa bakul yakul iku aku ngerti. Sapa? Sapa? Jenenge sapa, Mbak? Jenenge sapa, Mbak? Kena tapuk kowe. Ah, Iso iku teko jenenge bakul yakul. ilmu pengetahuan umum. Iso tenan kowe. Alah, aku ilmu pengetahuan alam ya roh, nek kok umum. Tenan lho ya. Siapakah presiden Indonesia? Alah, tak cilik-cilik wis roh. Sapa? Bapak Prabowo. Wah, iya roh. Ono ditakono. Iya iya kok iso reteme. Iya iya kok iso. Tak tau apa kowe kok iso. Wakil presiden Indonesia. Alah Mas Gibran. Iya iya kok iso. Kok kecil kok modern Israel. Bosok kowe. Ora roh. Care Palestina. Gak ora roh kowe. Bayan Inggris. Apa Mbah? Agak tumon iki ana modern kok Israel. Ngono otak komputer. Otak komputer bosok iku aku. Iki ora umum. Ora umum kene. Modern kok Israel. Wong kowe ya ora roh ngono ngaku otak komputer lele. Ora roh kene. Dan aku sing bedheki. Wong kene otake komputer kok. Tenan. Tenan ah. Tak bedheki. Iya. Sapa presiden Indonesia saiki? Bapak Prabowo Subianto. Wekku. Wek kowe dinggo karepe dhewe. Kowe tak tapuk iku lho. Apa? Wong ngancene presidene ya Pak Prabowo kok iso. Aku mang muni apa? Prabowo. Lah iku wekku, monggo. Wek Niru aku. Iku wae wong berah ya kok iso. Iku. Ya kok iso. Sapa wakile? Mas Gibran Raka Buming Raka. Sapa modern Israel? Gatot Kaca. Bayan Prancis. Antasena. Kami tua Inggris. Antareja. Tarik India sapa? Dursasana. Lagi temen iki. Kok genamen kowe ngomong ngono. Lah memang muni piye? Otak komputer apa? Lho nek babak ana piye nek jawaban wayang iku? Lho lah jenenge Ora kowe tak bedheki babakan wayang yo ngerti. ora ngerti gene. Wayang sakotak sing paling menangan sapa? Gatot Kaca, wis jelas Mas. Otot kawat balung tok. Alah. Wis jelas. Salah. Antasena. Keliru. Lho. Werkudara. Kurang hebat. Lah kowe saiki wayang sakotak sing menangan dhewe sapa? Buta rambut geni. Lho, kok iso buta rambut geni? Lah iku ngobongi barang dengah. Oh, berarti saya ana sing matoh neh. Sapa? Mboke buta rambut geni. Lah kok iso? Lah iku nglairno buta rambut geni ora suwek ora kobong. Ayo. Apane? Lah aku nderaro dhewe no kok iso. Ngono ndak tak jelasno. Kok iso? Lah aku jarene ngono kok iso. Nyanyi. Dibur. Nyanyi. Warga masyarakat kene ben dihibur. Awake dhewe rene iku kowe liburan karo masyarakat Bulu Kali Tengah. Aku nyanyi suaraku fales e. Lho, Apa nek kok nyanyi wong turu e fales kok? sik turek fales iku gak iso. Nyanyi. Nyanyi. Lagune apa? Lagune Mas Didi Kempot zaman dhisik. Sing piye? Sing ngene. Ku coba melempar manggis. Manggis ku lempar, mangga ku dapat. Ku coba melamar gadis. Gadis ku lamar, janda ku dapat. Bisa kowe? Bisa? Duh. Kowe tak jotos sing kowe. Kowe iso kowe gak? Piye yo? Ya iku mau kok iso lagune Mas Didi Kempot judule Cucak Rawa. Cucak Rawa. Iki tak kreasi. Mbok ganti. Tak ganti. Apa? Tak kreasi kowe cara man iso ora iki rungokno, terokno aku. Ya. Ya. Iki piye? Abu guru ngopo sepedae dislendekno pager terus
terus dikompo karo murite. Salah ya. Elek ngono kan. Jajal terona. Jajal kowe nek iso. Iki piye, iki piye, iki piye. Bu guru dikompo murite. Kowe ku murid kurang ajar. Lah apa bu guru arek dikompo murite iku lho. Kowe murid kurang ajar, rungokno. Kowe dirungokno nek ana aku kok nyanyi ku rungokno. Jajal delok kuping layak laran bloko. Ya wong iki kupingku ketrak banjir. Kok tak tapon nek ana nyanyi iki dirungokno. Piye nek kuping beklaran? Iki aku dirungokno nek nyanyi ku Mas. Iki piye, iki piye, iki piye. Bu guru ngopo sepedae. Sepedae disendekno pager terus dikompo karo murite. Alah lele kecil. Alah jajal kowe. Iso. Oh, jumu bolak-balik. Iya iya jajal kowe ya. Lagu lu kae ya. Iya iya gak kok iso tak Apa tawak. nek kok alah kecil. Omong Lagu. lah ngomong terus kok iso kok rada nyanyi omong terus. Sak, tangan iki ana apane, Mang? Teman ndepek bokong sapi ning nguri mang apa? Asine kok. Sak. Ya, Dak. Iki piye, iki piye, iki piye. Asik. Bu guru disendekno pak. Wamel lho. Kowe kurang ajar tenan kok, Be. Nyanyi ora genah belas kok. Ya lha apa? Pure! Pure! Dagelan opo pure? Pure! Nek ilungku mbok cangak. Nangis! Nangis! Apa? Nangis! Nangis! Nangis kowe? Nangis! Nangis! Ora nangis. Nangis kowe? Ora. Nangis! Mewek. Ora tau apa malah wong dagelan nyanyi kleru terus ngono kok iso. Bisa. Nangis! Alah ora. Kok iso? Kecil nek lagu ngono Ya kuwi. jal kowe kok iso. Alah. Dirungokno nek ana wong nyanyi iki dirungokno. Ya ya. Iki piye, iki piye, iki piye. Bu guru ngopo sepedae. Sepedae dislendekno pager. Terus dikompo karo murite. Kacau. Alah marah. Iso lho aku dune. Ya. Iki piye, iki piye, iki piye. Bu guru ngopo sepeda. Isa kowe jebule. Ayo. Isa rek, isa. Ayo bisa angkatan jajal. Iki piye, iki piye, iki piye. Bu guru ngopo sepeda. Isa kowe. Isa rek, isa jebule baleni seneng aku. Ayo ndang. Iki piye, iki piye, iki piye. Bu guru ngopo sepedae. Kowe lha apa? Kowe lha apa tak? Waduh. Apa? Aku nyanyi mbok weden-wedeni. Lu wedeni sapa? Wong kene seneng e. Lah seneng ya seneng. Aku iku seneng, kowe iso iku seneng ngono lho, kancane kok iso. Nyanyi bunyi wong kok. Jajal nek. Nek terus Nah, kok iso aku ben ro nek kowe iso tenan kok. cilang. Iki piye, iki piye, iki piye. Hei, Guru ngopo sepedae. Sepedae disendekno pager. Terus dikompo karo murite. iya isa. Iya kok iso. Nyanyi ngono kok ya Lho, iso. lha kowe iso nyanyi kowe. Sapa? Kowe. Lho. Lho, Wingi lho aku lomba ning Demak. Weh. Karaoke. weh. Nih, Tak tahu. Lomba ning Demak lha apa? karaoke. Karaoke ning ndi kowe? Demak. Alun-alun Demak lho. Ora enak. Aku lagi munggah panggung sorai wong atusan. Weh, mergo ro suaramu apik.
Dak. Duh, lah apa? Lali ranggo kathok aku. Tak jotos lho. Tak kira suara mape disorake wong akeh no. Lah nek perkara nyanyi ya iso. Lu nyanyi apa kowe ape? Lagumu apa? Loh, Aku tetep. nek aku jelas nek cara lagu Inggris ya, Mas. Lah. Apa nek kok Inggris? Lho, Aku nek perkara Inggris lho, apa nek lagune? apa? Kuncine tak gawa. Duh, kunci Inggris? Kunci Inggris gue nonton gak semi gue tak kapok. Lah kuncine. Oh iso, lagu Inggris wis iso kowe. Salah. Breakdown Mas. Breakdown Mas, breakdown Mas. Ayo Mas, dik tak dik dik tak dik tak. Yo. Lah, hop. Lagune ngono ku. Opo? Engko sak judule lho. Kita tapuk. Lagu. Ora nutu yo ompreng. Judule Inggris Don't Upsell. Opo neh? Lho Inggris kok Mas. Don Opsel. Don't Upsell. Dak lagu tandungmu. Dik tak dik. Tak siano sehat. Ya ya Sarno, aku berarti ning ndi iki? Ono lho kuburan. Lah apa tak kepapuk iku kok. Nyanyi umume kon jero. Oh ngono ya ya. Masa kok. Ya ya. Masa MC metune malah duduk. Wes be. Urung. Urung tak kira wis. Bapak-bapak, ibu-ibu, Sik, tak tapuk kowe kok apa dadi apa kowe? MC. MC koyo kematian bapak-bapak, ibu-ibu, MC apa? Sopan. Sopan yo MC yo. Yo. Ngono lho Mas. Oh iso MC. Yo, masih bersama New Sahno Tanggane. Kok iso nyusano tanggane iku lho kok iso. Nu paralon lho. Nyung lo kodok. Tak tapuk MC sing bener. Ya. Yuk, untuk lagu yang selanjutnya akan dibawakan oleh penyanyi dari kota Jakarta. Inilah dia binatangnya. Bintang are. Bintang tamunya kok iso binatangnya iki lho. Apik meneh bintang. Lho masa mau apa kok iso bintang tamu binatang. Inilah dia sengeng. Kita jawab apa? Kowe ngomong apa? Sengeng. Sengenge apa? Komeng are sengeng. Komeng ngono lho. Meng blok kaya ngeng. Oh iya. Sing apik Mas. Tak nyanyi. Bapak-bapak, ibu. Nek ora tepak ra iso mlebu ngono tak kepapuk kok iso. Inilah dia Mr. Komeng yang akan membawakan sebuah lagu yang berjudul apa mang? Lho ya lali. Don't Upsell. Don't Upsell. Jangan tepuk tangan, jangan. Yo mbarno tepuk tangane gak entuk. Jangan lah. Lho kene. Gak lah. Lho gak lah kene. Ayo anda nyanyi. Mas, dik tak dik ngono Mas. Mas. Yo. Don't Upsell. Don't Upsell. Don't Upsell. Don't Upsell. Kandang apa salah? Tuku cilik-cilik. Gendong apa becak? Aku jangkrik. Apa Bi? Ono lagu Don Opsell Inggris kok dondong apa salah tuku cilik-cilik. Oh pengen basa. Lagu kok ngono iki. Lah kok iso? Lagu sing cah cilik-cilik seneng wong tuwa-tuwa seneng cah nom-nom hobi. Lagu apa? Gala-gala. Aku kok Lagu gala-gala lagune piye? alah-alah lele lagu gala-gala kok ora roh. Jajal piye? Eh. Cocok temi pas nang kono ku lho. Madak pas nang piano iku lho. Cocokku tak pasno kono iku kenek apike kok iso. Oh iya rek. Pas nang sik kok iso. Yo, oke. Kamono. Kepiro, Mas? Samene lho. Malah medeni wong ngono BKB. Lha apa? Ngene lha apa? Apa nek kowe ra wedi wong mbokku nyawang kowe wedi kok. Layak kabur. Kok iso gala-gala iki lho Mang Mas. Ora lah. Kok iso ora Kok iso aku nek nyanyi suaraku pales.
Kalah. Gak usah nyanyi. Gak sida nyanyi. Ki ngene, Mang. Piye? Kowe ora duwe ponakan. Heeh. Ki mang arek tekan kene. Iya. Ganteng apa ora? Jane ganteng jane. Kayak Man. bagus kayak aku. Lho. Lho. Bagus. Kok kene lho. Bagus Mas. Lho. Lah daripada kowe. Oh, apa ngene iki? Ora mikir tuweke belas. Kowe aja ngomong ngono. Apa? Aku ndek bengi ku meh kurang sithik. Lah kurang sithik iku. Apa dijareng wong? Lho, perkarane. Rumangsane aku garangan nek. Lho terae yo bener iku sing jaring iku kok iso. Endi pun aku mang ora teko-teko ning ndi leh, Be. Oh, Jare. Oh iya iku apa? Oh, kondi ke mang kondi. Kelar kok iso. Piye kabare piye? Kabare apik, Kang. Apa ini berarti? Apik. Oh, alatnya mana bapak, ini bapak. Bapak do motor. Oh, tante ini kelim mau kok iso. Weh, apa? Aku nek gone kene magere, Kang. Mergawe apa? Nengon sapi nek. Oh, ngangon sapi. Untuk pira? Tuh, 250. Sapi ini soko, sapi ini pasti mbok colong. Enggak? Enggak nolong sapi dia. Oh, sapine Pak. Hei. Ayo. Apa? Aku tanganku ora apa ya salaman kok taplek. Salaman mbok sing genah. Salaman ngene iki kene. Piye kabare Di? Apik, Kang. Alah, gak ngono kok iso. Piye? Tapi anak-anak piro? Anak telu. Wah, ape nek ngono? Piye-piye karo kancane kudune ngono salaman sing genah. Ojo nganti tukar padu. Piye-piye lah nek geni. Oh, dia ora kancane tangane lantek. Ana sembo arek taplek ya. Oh, iso. Salaman arek ngapek tangane lantek larane ngene. Gini. Pengancaman iki. Pengancaman piye? Tanganmu nganti kaya kobong. Oh, sudah. Ayo, Mas, komen. Kenapa? Mas. Marah kok. Jarene sing guanem iku itu. Iya. Masa iku? Iku Halo, KTP anu. kurang ajar iku, kurang ajar. Iya. Cegat kono, Mang. Tak cegat kene Ya, kok metu ayo. tak jupae. Heeh. Suwen. Ayo. Bocah kurang ajar wong tuwa aja beda. Wangkel metu kene tak langsung tak garap pokoke. Aja kuwatir. Ayo kok nek metu kene do diajar. Gae wis tak Yo. ajare nek metu kene. Oh, tak cegak kene wonge. Iki garangan teko ndi lho, Cak? Koprok. Gae pokoke. Ora yang liwat kene wis langsung tak cek. Cegak kene. Pokoke jupuk langsung mlebu pokoke. Kowe joget apa? Hei, iki lho. Joget apa? Memang Wong metu iki tau kok ndi? sok ndi. Tak cegat kono lho. Aku tuh ono ae. Oh, kurang ajar arek kok iso. Ora ani awak bocok. Ya pengen nyanyi. Ani kok dijok. Iso nyanyi kowe. Nyanyi apa arepan? Oh, nyanyi sing apik ah. Iso kowe. Watele bocah. Gak tau kowe Kowe ini. pengen nyanyi? Nyanyi ah. Nyanyi ben, nyanyi ben. Warai lagu kowe gelem. Warai ben, warai ben. Lem tawarane, Meng. Lagune Didi Kempot Iya. sing tau tenar wenganane jemben ku lho. Iya. Heeh. Lagune Kuncung. Kuncung. Apik lho lagu iku lho. Iya lek. Gelem ora tak warai? Lem aku lem. Didi Kempot. Heeh. Kuncung. Cilikanku rambutku dicukur kuncung. Alah kecil-kecil. Bisa. Coba. Nek bisa. Bapak, Ibu ing dalem. Kok apa iki? Kok nganggo pamit bae. Iya, wong iki cah cilik kok. Bapak, Ibu ing dalem. Paham ya wong. Gak dus. Lha iso wedhus iku. Bapak yo wong Dan Bapak Ibu ing dalem. heeh. Mas banjur ade nyanyi. Iya Mang, iya. Cilikanku rambutku dicukur kuncung. Sip. Bisa. Ili aku embutku diukul untung. Ini kaku.
Aduh, aku trai masing lali. Ah, ini lah, Be. Wong trai lambene judir kok tak warai lagu iku. Lagu iku aja iku ah. Sing apa? Sing iki lho. Sing ndi? Lagu iku sing iki. Sing iki. Lindri adang telung kati lawoe bothok teri. Alah kecil lah. Bisa kowe. Kecil lah. Jajal. Indli adang elong ati awuwe hotok eli. Alik ya? Sabe. Alik. Apa bego nanti? Lek aku mbongke kucing apa ya? Bothok teri. Lah iya. Apa? Hotok eli. Bothok teri. Hotok eli. Bothok teri. Aja iku. Nek iki lho menawa pas karo cangkeme. Iya. Montor-montor cilik sing numpak blenek iki pas menawa. Antol ili sing umpak enek. Jajal. Ayo nyanyi. Ayo. Montor cilik sing numpak blenek. Oh. Apa? Iya. Sing Jane malah go tungkak malah penak, Be. Tungkak ngene. Mana? Apa gua ungkap? Iso. Antol. Oh iso dibaleni neh. Wis bar. Lek. Apa? Ani aja. Nyanyi apa? Kowe do ani, aku tak uget. Kowe joget. Yo Sik njaluk permintaane Ibu. Permintaane napa, Bu? Suwunane napa niki? Apa nyanyi jenengan? Ora. Aluke apa? Mbah, ora patek krungu kok. Bintang Iki ana asmara. permintaan. Apa? Apa, Mas? Lagune judule ayang-ayang. Ayang-ayang. Ayang-ayang sing ini ya. Piye? Ayang-ayang. Entuk ngene lho. Ayang-ayang enek no himbing kuwi. Tak tahu apa iku kok iso ora iku lagune. Nyanyi dhewe mbake. Mbak nyanyi dhewe. Monggo, Mbak. Duet kali sinten? Karo Komeng. Berarti duet wong loro nek gak usah karo wong lanang. Oke. Wis nyanyi terale. Ayang-ayang. Oke nek ngono karo kowe. Komeng. Nom ora kecut. tresno iki abadi duh dewa-dewa ning asmara kuwat ati kawula
coba. Gak Ujung. Eh? Halo, dadah. Ya ya apa lah kok kok iso. Wah, aku capek ya. Atele. Rupamu kaya darutan to. Neh Mbak, neh. Ana permintaane Mang Neng. Apa? Neh. Lah bojone ngakon neh kok. Bojone ngakon neh. Ya. Bojone ngakon neh. Lah apa nih? Kok iso? Mbok bukai ngono kok iso. Cinta dan air mata dim. Iki lho. Cinta dan air mata. Kok iso? Mbah ngono. Iya iku lho wong wedok. Mari bersama-sama Pak, sama Pak. Kirana bersama LW Music, AMD Audio, Chandra Official. Yo ho. Tuh, Dimas tutup hidung sakit tuh. Bareng iki diselepno, Dim. Bareng iki diselepno kowe.
sembah nuwun Mbak Kirana. Apa? Permintaane mang ngono. Pak sapa mang? Pak Kaseman bos. Pak Kaseman. Iya. Wong kono lho. Wong ndi? Waduh ya. Dak. Pak Kasman. Pak Kaseman. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Mangga Mas Dim. Gubuk Asmara Mas Dim. Heeh. Aduh, Sa, abene adan iki, adan iki. adan apa wis jam pira kok adan ae kowe kok. Lah iki. Ora adan niku trae karaoke. Omong ami kok iso. Ayo dong. Gendong kemana-mana. Owe owe owa. Gendong kemana-mana. Tanpa batas, tanpa kosong, buat abote lengku bekas moro. Gubuk kae. Papat hati besok, Tumawa saiki. gubuk kae. Aku wae Air minum. Kok iso. Sabto pacita ratu akan luntur saya marati. Aku kowe dadi coba buat abote ketaman asmara. yo yo yo. Kentung kasar. Lek, engko iye cah. Aku nak dioleki mbok iye. Lah, weh. Nak dioleki mbok iye. Mang ora pamit. Pamit. Ayo, douleh. Aku ae douleh, ayo douleh.
aku nyawang karo kowe. Jane seneng ya ora seneng. Senenge mergo kowe saiki awakmu lemu. Kowe nrimakno ingon. Mary, Mary perkara apa iki? Duwe anak, padha apik-apik. Aku duwe anak loro sing siji manggon ora nyang omah, sing siji rupane kaya ngono. Iki wis tak timo kan aku rumangsani nonton pincik kuping dhuwur. Sanajan kok tetangga-tetangga karo kae kok Kakang. Lah iki sing dadi susah atiku iki. Apa Kakang? Kowe karo aku. Nek kowe ngawang karo aku, wonge picekso. Rupane yo bagus. Kowe yo ayu awakmu yo lemu. Anak-anak ora pro babar pisan. Jeneng anak iki kena dijaluk ning ora kena diselaki. Kudune sampeyan iki mensyukuri apa anane Kakang. Syukur apa? Kok gege kowe sadurunge beri bojo aku tau demenan karo wong liya apa piye? Lho. Lah ngopo lho Kakang sampeyan kuwi? Ora biyen-biyen ngomong ngono. Nek kowe aku nyawang karo kowe awakmu lemu, ibarate lemah sing subur. Paribasane tak tanduri mesti nuwate tanduran sing subur ya lemu. Apik. Kok menawa wiji sing gosok tandur. Wiji apa? Ya wijine sampeyan. Lah aku kuwi ra bibit sing apik. Boleh. Apa karo mbok uparan? Aku ape dialek ngaji. Boleh. Ono coba sawangi. Bocah kaya ngene terus piye? Kang bocah ki ra ngerti perkarane kok ya wis to Kakang. Saupomo gedene ngerti kaya ngene, dile tak ceprot kandhane. Kok mbok ceprot tumangsamu padake apa lho Kakang? Iki ngono menungso. Lah kepiye kabeh ki lah ya lek gawe to. Aku diapa? Ora apa-apa le. Apa icil apa icil? Apa icil? Jajal. Berapa kaya Gatot Kaca? Anak-anak tikus. Salah iki. Salah apa? Salah apa aku? Heh? Salah apa? Apa jadi kasar? Salah apa? Ora lain bu, alai apa? Alai aku tarane sing alah kowe, Pak. Salahku piye le? Aku sendok kan kok ini terus sik. Aku dili karo kowe. Kok ini terus sik. Kok ini malah alah aku kok ijon mati. Tak ijoni. Kok ijon mati namane. Tak ijoni supaya kowe iki apik. Apik awak yo cara-carane. Udara jeropo. Jomparan apa? Aku di lebono kalane kono iki. Lebono nang jero. Isen aku ngerti. Nanti kok ngepone nang jero. Iya. Jero ndi? Lumrahe jero iki. Apik abokno halane. Nyambu aku tabu. Ayo jajal dhuwit kok ya. Oh, biasane iki mlebu ae kok piye. Aja kalah. Saiki aja bapakmu kaya ngono. Ya mbok ya. Mula saiki kowe wis gedhe nak ditani sayang. Kaya mangan mulai. Ayo anak-anak ora member. Saben dina wong tuwa nyambut gawe malah turu. Iki anak-anak opo? Anjul, iki anak kula. Anjul. Anjul, Pacul. Anjul. Sinten asmane? Anjul. Lah, teko ngoten kok. Tadinya teko naga Anjul. Oh, iya. Kakang Suwarno, Niki Gusti Pati. Ayo betul. iku ampun kaget. Jalaran napa kula dumugi wonten rompong dika. Monggo kula dipindah. Monggo. Mangga katurane ya, Ndara. Ora digodhog-godhog no kayu to ni. Kudu banyu nggo apa yamene masa adus.
Ya ora kanggo adus godhog banyu lumrahe kok kanggo gawe wedan kok. Kersa ngunjuk. Sampun. Oh, mboten sangun lho Kakang. Ora gelem. Jane iki boten kersa jane. Ning menawi wonten mbok nggih. Ngono Boten susah. Boten susah. Dika ampun susah maringi unjukan kula awit niki kesesa Kakang Suwarno. Oh, Kakang. Niripun boten wigatos ingkang pundi ngantos penjam menika dumugi wonten ing rompok kula. Walek-walek menapa jalaran kula kembar Gus Jawuh ngersa dalem Yayi Adipati Kembang Jaya ingkang nata wonten Kadipaten Pati. Kapulih kula rumanap wonten papanipun Kakang Suwarno. Saperlu paring pirsa dhateng Kakang Suwarno. Jalaran sakmenika ugi Pati sampun bedah Kakang. Sapangke Pati sampun bedah. Nggih. Lajeng bedhahe Pati menika sinten ingkang luwat? Kapara Pati dipun lenggahi Empu Sumali. Ngantos Yayi Adipati dinten samangke cumandhak wonten ing bakaran. Nah, sisa damel Kakang Suwarno dika ingkang kapiji minangka sanjata pitulungan amprih tentremipun Kadipaten Pati mangsulaken Kadipaten Pati ingkang dipun lenggahi Empu Sumali Kakang. Yen ngaten jauh dalem Kanjeng Bupati Kembang Jaya. Lumantar dhumateng panjenengan ingkang supados kula menika mangsulaken Pati dhumateng Kembang Jaya. Ngaten nggih. Nggih, awak kados pundi Kembang Jaya menika sumbang kula. Badhe kula laksanaken. Kok saged nggih kula saged. Sinaosa ing mangke dereng kelapan. Laos gombong jroning manah kula wondene Kakang Suwarno saguh lan sumaguh lemban piniji dados senopati wonten ing Kadipaten Pati. Pramila saking menika Kakang. Slamesaken kawula ing Kadipaten Pati ing boten entos kentang kimpuling perkawis kemben dhateng Singsara. Saking menika menawi dika wonten kesaguhan sawetawis kula nyuwun pamit wangsul wonten ing bakaran. Kula pamrih bae putra-putri Kakang Suwarno. piye iki? Aku iki bojo. Nek sampeyan kali tak elingi ya Kakang. Sampeyan iki kok satu sumaku. Apa ora ngerti? Apa ora krungu sing jaga semali? Watake wae brangasan. Saka-saka dadi malang mending dadi korban. Aku wis ngerti. Nek Kakang Sumali iki wong pitekso, pawonane sekti mo. Lho, nek kabeh mau jauh kalem kudu iso. Iya Kakang aku ya mesti kelangan wong jeneng bojo ya. Nek mengkone aku ora nestake bawah, mengko aku balik ke itu. Ngono ya Kakang. Dadi sampeyan iki nengke lawan. Nanti ngaji mati Kembang Jaya ngliwake kabeh. Mestine koyo ngono. Jur, Krungu kare kuwi. Iya, Mbok. Sumali watake kaya ngono kok bapakku wis satu sumaku. Kok nak nolengane bapakku piye lek sibuk lah yo kelangan le. Bapak wis aku piye, Bu? Bapak wis aku. Bapak penakoni. Nek iso ben iso alana asis mali. Oh, ngono. mulane kowe jur, Bapak, lan kowe ya ini. Dino iki kowe ndongakno aku supaya aku iso kelakon balikake Pati marang kowe. Sing hati-hati yo Kakang. Aku njaluk pamit. Jur, ya Pak. ae. Iya, Pak. Kok katane atine sibuk iki ora kepenak ya. Nah, terus piye? Monggo lakune bapakku. Oh, ngono. Elok ono. Ayo, Bu, ayo.
Kakangku. Sajae pasuryamu abang branang nuh arep nyang dito Nek kowe nyawan karo aku, rupaku abang branang mergo aku iki mau kesusu. Saka antre omah kepengin menyang Pati. adoh saka desa Ngagul mangan kayatimu arep nyang Pati. Iya, Kang. Oh, yen kok arep nyang Pati ora kabar adol turungan apa piye. Saiki Pati sing dadi bupati ora liya. Ora usah mbok kandhani aku wis krungu. Wis ngerti. Songono adoh saka Ngagul kowe munggahan Pati kowe arep golek pegawean apa? Ora iki Aku goleki kowe. Wah, kowe golek aku. Ayo matur nuwun. Sangkala masane iki yen kowe kanggo karo aku, golek aku iki matur apa? Padha-padha alam semana ikrar dadi tuwa anggane Pati kowe yo aku yo. Iya. Bener. Gandeng Kembang Jaya, Kembat Praja Kadipaten Pati, ora pecus. Dheweke minta adigang, adigong, adiguna, kurang wicaksana saiki dadi Pati piye. Nek perkara iki kan kok bacotake mesti ana bedak sirah antarane para Lho kok iso dasare apa? dasare saiki aku utusane Kembang Jaya. Kowe usane dan po. Lho kowe iki wong cilik dikongkon Kembang Jaya. Kembang Jaya ora dipangkat derajat ora apa-apa. Lah kowe yen tok waton kowe gelem nyengkuyung aku jubleng Bupati ora Pati uripmu mulya kecek bondo donya taker sikut Saupo Pati mbok lungguhi Pati mengko mbok go menyang ngendi kan Belum. Kok go menyang ngendi? yen to kowe kandha kaya ngono yen to kawula ora sarujuk aku toko kawula mergo bupati duwe akeh tak kandhani Nek kaya ngono kowe gedhog kandamu to. lha iya jeneng wong urip iki ajine diri iki saka bondo lan donya Saiki saupo kowe diarani bupati sing menyang Pati. Nek ora ana sing sujud utawa sungkem karo kowe sing nyebut kowe bupati iki sapa? nek ora gelem sungkem ora gelem sujud ya ora ketang piye tak cekel tak patrapi ngono tak pateni wong aku dipangusa Oh, kaya wong dipangusa sawenang-wenang Sawenang-wenang. Ayo, Pak. Lah iki sing dadake ora senenge Swarno. piye ta Saiki aku njaluk bumi Pati balekno karo Kembang Jaya. urusan Kembang Jaya Iya. yen to kowe waton aku gelem nungkul karo kowe yo pusaka rambut pinungkul ing jagat Pati ora ana jaduk ora ana kondak kejaba aku soba Rumangsa bingung aku bunyi. Jajal sampai kali kesemana ki gugu karo wong wedok. Ora ana kedadian kaya ngene, Kakak. Aku iki andane Kembang Jaya nek pancen kok tak ora tak lakoni. Aku entuk pidana. Aku ngerti Kakang aku bisa ngrasakake. Tundone apa? Sampeyan sing dadi korban to Kakang akhire. Ora apa-apa saupo muga aku dadi korban, minangka dadi pahlawan negara Pati. Wah. Bapak,
Ojo kalan. Awal enek nggone akang aja jojo kalan. Iki wis tekan. Panggone kakangmu lho jali yo. Aja sembarangan kebulangan. Akang. Aku angen akang. Ganjur. Aku angen luwe akang. Kuwi kok tekan dengan apa mbok lan kowe diganjur. Ngono ya, Mbok. Terus karepmu adi ganjur nglawan kowe lan bapak arep ana apa to, Mbok? Mbok, ngono ya, Mbok. Kowe kangen ya, Di. Iya, pancen kowe kangen aku uga kangen, Di. Mbok, Pak, adi ganjur. Yen kowe bakal mupusaken barang bupati, musuh lawan Pak Sumali selara bisa, Mbok. Ki lho, ana syarat sarana ya, Mbok. Ono sarate. Yen kowe tedi aku dadi syarate, Mbok. Alate kowe kan. Siap. Alate akang. Apa sih kok kudu minta apa, Le? Kowe kudu tegel aku ya, Mbok, lan kowe diganjur. Syarat saranane ilaku kudu mbok ketok, Mbok. Aja nangis ya, Di. Kowe aja nangis, Yur. Mbok. Syarat sarana yen ilatku ketok supaya mengko kok babar dadi pusaka jenenge pusaka Pulau Serani ya, Pak. Nah, yen kowe ora tegel ya ora bisa to, nggih. Pak, Jur, tegak nonjur iki kanggo syarat sarana ya. Iki lho, Jur. Aku tak mangap ilatku supaya do ketok ya, Jur. Ya ora teki ora bisa mutusan lemboro to, Pak. Iki kanggo kateman ojo mati. Wong sapa kuwi? Ing pisuke sapa lampah lampah. Kowe belani ojo mati. Wis, Pak, wis wengi, Pak. Aku tak mangap ya, Pak. Ora sanangis. Perkara kakangmu wis mati ora dadi sebab. Kabeh wong kanggo nglabuman. Wujude irat saka Lojali. Iki saiki bakal jenengke Besi Pulau Serani. Saka kandhane Lojali. Kanthi Besi Pulau Serani ing kene aku nandingi karo Sumpah. Aku bakal macut goleki karo musuhan.
aku tanding karo Sumali. Nek pancen dhewe cek ngaku saka rambut. Tangan banyak hidup labun aku sebelah. Apa meneh Kakang? Sare iki kok semono kowe iki randane Sumali. Aku kok randane Sumali ki ngopo lho Kakang? Tapi Aku ki wis prawan yo dadi bojomu nganti manak loro. Lali sampean iku lho. Ngene iki lho. saka iki aku. Kakang Nanti aku iki untuk kepangsu. ya ora apa-apa Kakang yo aku piye. Kowe dengan hati. Ngopo? Pilih tuh Sumali. Minum Sumali ki ngopo lho Kakang? Ora apa-apa. Kono kowe etok-etok. Nek pancen kowe ora dicanggokno karo Suwana. Lah nek sampean ki wis bosen karo aku lah yo piye carane aku lek neme wong tuaku. Eh! Kok dadi aku mang sampean tawa-tawane Aku karo iki ora bosen aja awakmu kaya ngene iki aku ora bosen. angen. Iya, aku ora bosen. Emang tenanan karo wae. Ayo yo piye. Aku iki ora bosen mung iki mau aku kondo rewo-rewo. Sampai api mung kowe bisa tinggal karo Sumali apa arep nolong aku. Mergo sampean ki wong sing percaya sak kudu ana ing Kadipaten Pati. Iya. Jadi aku ngerti kok Kakang, mergo sampean yang mengkono dipercaya prawan si Aji Kadipaten Kendal Jaya ya toh. Kowe besok sak apa mau nggone entuk ganjar kowe ora dikul ya. Ya nunggu ya ya. Ayo, Mbak. Ya wis aku Mana? Tak coba boleh. Aku wis rumangsa kepenak dadi pandam pengayuan ana hebat. Tuh. Iki kaya Marni. Apa kowe kok nangis? aku ditundung karo bojoku Kakang. Kowe dituduh bojomu, Suwarno. Lah kowe biyen iki pomo percaya karo aku ora ana kejadian kaya ngono. Mulane saiki Kakang, aku krungu kabar sing tak tampa. Lu apa kowe? Bu Sumali dadi bupati ning Kadipaten Pati Kakang. Pancen Pusumali saiki wis ringgane nang Pati dadi wong sugih. Sugih blegedu, kecek bondo, donya tak sikut. Anake dhuwit putune Bank BRI. Andani. Ngono yo Kakang. Iya. Kang, Kenapa? saiki aku wis dadi rondo. Rondo ya bukan. Aku lebih kangen bojoku. Lah ora kanggono dhewe. Apa sampean rasane Kakang? Ah, sana apa? Lah anakmu gajor iki. Anakku banjur mau yo melu. Wah, aku kok enggak apa anu apa. Halo. Pancen biasa memodar engko. Apa? Apa je lalu apa? Dipati Empu Sumali. Apa? Bu Mane. Apa? Bupati. Dipati. Bupati. Apa? Ungginda sejit. Apa? Ono jugi Ungginda sejit. Pustaka Raja. Makutha Raja. Halo apa di? Halo. Diterimano yo ya mongko nek Pak Sumali iki ora gelem nampa awake dhewe yo mulih ra apa-apa ngono tebu yo apa yo ya. Gak oleh. Untuk umur. Timbang murid gak diomong. Mari. Gandeng alam semono kisah nom. Aku senom. Pancen ora tak selaki. Aku dirasa seneng karo kowe nganti kelakon diturun siji. Yo blak katokan sitok iki. Diundang apa tek mau? Lah. Bener. Swak santu. Wek abe. Mari yo.
yen to kowe ora dikanggokno karo bojomu Suwarto. Kira ngene, kalingan iki ora tetemuan. Ketekek kecemplung kalen. Maksude Timbang golek ayo do balen. Ya deh ya, indah ama umbu Bali. Hah? apa le? Indah ama umbu Bali. Maksude piye? Cinta lama tumbuh kembali. Ya ngono kok ya pinter lho kowe. Kira-kira piye kowe? Aku ngono ya manut-manut ae ya Le ya. Mbak. Kowe gelem. Aku kok gumun sampean iku kok dadi wong kondang wong sekti iki duwe apa to Kakak? Mari. Apa to sebabe? Kembang Jaya tanding karo Sumali Kendang kapal Jodang mergo aku dirusak papat cacahe. Aku dadi wong sekti. Masa tumbak langkah-langkah del mecicil. Siji ndek pusaka kala anigara. Rambut dilutung, sabuk tali wangke, kroncong gundala geni. Yen to pusaka papat cacahe isih tumondok nyang ragane Sumali. Sapa sing arepane karo Sumali ora? Semono pusaka papat cacahe yen to wis kuwal saka ragane Sumali. Atos betul. Ngono ya Kak. Adike Dek, ojo kapan? Iya. Iya, Mbak. Kudune sampean ya Kakang, kaya ngapa aku nang sampean tampa. Kudune sampean ya sing ati-ati. Anggonmu ngreksa pusaka papat kuwi mau kan. Ya ora mau ngomong aku. Kowe uga sing waspada mbok menawa ana sawijining omongan sing bakal melek anan. Ya, baca dengan kesal. Cari kowe iki iso karo aku. Aku cukup. Ya mesti bae to. Ayo. Setia Le ya. Rapi. Setia Kakang ya. Wah, enak iya. Ya itu sing sore mental. Pateng marni. Besok kapan aku iso bubuk manis karomu? Wis to Kakang ora nganti besok. Sedelok maneh bubuk karo aku ya. Duh, Marni. malah sayangku. Ayo kene nduk aku lateni nduk. Kowe disambut kali mangke kau. Mulu kali dulu. Sumali. Mate ya wong kaya Menungso. Nek kelakuane ora member yo kene patine. Patine sekarang. Ono. Gusti Pati. Ayo kencol tiba. Gusti Pati, hari Budono. Sumali wis tekan Pati. Sampun. Menika wujudipun Sahabat Kadel Mari. Direne Sumali wis makane sama-sama diuti. Oh kan sami monggo. Dene kan bisa bengkas karya tentreming swasana ing Kabupaten Pati ora liya Kakang Suwarno. Aku ya ora bakal sewa. Kalau tak jaloke ganjaran iso dalem. Kanjeng Adipati Kembang Jaya ing Pati. Rene wis ya. Tentreming swasana ing Kabupaten Pati. Purakapi kawulung Kabupaten Pati sumrambah warga ing wewengkon bumi kali tengah. Muga-muga mublak-mublak blabur mati. Ora nang sapa
pramu ngasaro tinatur. Monggo sami nggul bedono antara